Kecelakaan kedaden nang wilayah hukum Polres Tuban. Wong numpak motor mati sakbare kelindes truk muatan watu kapur. Dirai korban kebleset pas ape nyalep truk nok ngarepe. Ngenese korban tiba pas nok ngarepe truk terus kelindes. Kecelakaan iki kedaden nang Ratan Desa Nguruan, Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban, Kemis awan. Wong numpak motor mati sakbare kelindes truk muatan watu kapur. Kedadian iki kawite pas motor Beat nomor plat S1187 IM sing ditumpaki Juweni 47 tahun warga Jegulo Kecamatan Soko mlaku teko arah kulon ape ngetan. Pas ape nyalip truk sing nomor plat S9950 UR sing disopiri MA Abudin 32 tahun warga Pandan Agung Soko sing mlaku searah. Motor sing ditumpaki metu teko Ratan terus kepleset. Akhire korban tiba ngiwa terus mlebu nek ban gurit truk sing ape disalip. Akibatnya korban mati nok panggon kedadean. Kanit Gakum Satlantas Polsek Tuban, Ibtu Eko Sulistiono njelasno mayit terus digawa nang rumah sakit kanggo keperluan pemeriksaan sateruse. Sauntara kuwi rong tumpakan diamanno unit laka lantas Polsek Soko kanggo penyelidikan luwih lanjut. Kanggo ngerohi sebab utamane kecelakaan, petugas ngelakoni pemeriksaan pirang-pirang saksi karo sopir truk. Siki Muhammad, Trio Gapranata, JTV.